Dikasih sabar dulu bareng bersama konco-konco Podo Moro Delvin Production DB Multimedia. Mas Anom, saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok koyo tempe, apa koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu-nesu kabeh iso rasa kudu kanggo mecucu emanen panas ayumu ndak beda karo atimu rungokno tendangan manismu du sayang napun tenis saestu yen piring sakit terima kasih nuruti apa karepmu tapi ojo sumelan ana dino liyane kapan gak usahake yen kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyah sajen kahanane bubar aku tetep setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono nyansanine saben dino. Asik. Sini Pak De. Sini goyang sini yo. Dadah Mas. Iya Mas. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu kanggo mecucu emanen paras ayumu ndak beda karo atimu rungokno tendangan manismu. Aduh sayang, napun tenis saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelan ana dino liyane bakal tak upayake yen kepiye carane. Ayo lagi tresnaku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyah senajan kahanane bubar aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Du sayang napun tenis saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelan ana dino liyane bakal gak usahake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur sayangku sajan kahanane bubar aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Ada sabar dari Bapak iki glirane nggone sapa jenenge mau?